Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Dumateng para pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang minulya saha kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Gusti Allah Taala, pinanggih malih ing kajian menika ingkang sakmenika masuk utawi mlebet serat angka kalih serat Al-Baqarah ayatipun ayat 107 dumugi ayat 111. Kagem para kadang ingkang nembe sakmenika gerah, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring usada, paring tamba, mugi-mugi enggal seger kuwarasan dhateng sederek ingkang sakmenika nandhang masalah ingkang awrat, masalah ingkang rumit. Mugi-mugi Gusti Allah Taala enggal paring solusi ingkang saksaesanipun. Kagem para kadang ingkang sakmenika tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah Taala paring umur ingkang panjang, paring umur ingkang barokah, paring umur ingkang manfaat. Dumateng para sederek pamirsa Kreweng Aji ingkang sampun paring subscribe, paring koreksi tuwin paring atensinipun, kula ngaturaken guming panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring seger kuwarasan ayem tentrem kuwaslamet dhateng kula panjenengan sedaya. Ugi mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring keselamatan, kawilujengan, paring sehat wal afiat, seger kuwarasan, saha mugi-mugi Gusti Allah Taala tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking sedaya godha rencana nipun setan lan iblis, ugi saking fitnahipun Dajjal Ya'juj wa Ma'juj, ugi saking bebaya. Monggo kita lajengaken kajian kita ing wekdal menika. Bismillahirrahmanirrahim. Alam ta'lam anallaha lahul mulkus samawati wal ard wa ma lakum min dunillahi min wali wala nasir. Antariduna an tas'alu rasulakum lamma su'ila Musa min qabl wa man yatabadalil kufar bil imani faqad
Dola syawa asyabil Wadaka syirum min amalil kitabi lau yardunakum min ba'di imanikum kufara hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul husu fa'u hatta yaqillahu bi amri innallaha ala kulli syai'in qadir wa aqimu sholata wa utu zakat wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairi tajiduhu indallah innallaha bima ta'maluna basir wa qalu lan yadkhulal zanata illa man kana mudan aw nusha tilka amanihum quhatu burhanakum in kuntum shadiqin sadaqallahul adzim. Artosipun atas asma Allah ingkang maha murah ingkang maha asih. Apa to sira ora weruh yen Allah iku ingkang kagungan karatoning langit-langit lan bumi lan saliyane Allah sira ora duwe pangayoman lan ora duwe pitulung, ora duwe panulung. Apa sira padha arep nyuwun priksa ing utusan kaya anggone Musa disuwuni priksa dek biyen, lan sapa sing milih kafir tinimbang iman sayekti sasar saka ing dalan bener. Keh-kehane pandhereke kitab padha kapengin pisan ambalekake sira dadi wong kafir sawise sira padha angestu utawa iman karana saka drengkine kang tukul saka jiwane ing sawise barang yekti terang gamblang tumrap dheweke nanging padha apuranen lan pungen nganti Allah rawuh parenge sayekti Allah iku marang samubarang kawasa lan padha anjumenengna salat lan ambayara zakat lan sabarang kabecikan tumrap awak ira kang wis padha
sira lakoni dingin-dingin iki bakal sira temu ing ngarsaning Allah. Sayekti Allah iku ngudaneni sabarang panggawenira lan dheweke padha clathu ora ana kang bakal malebu ing taman kajaba sapa sing Yahudi utawa Nasrani. Iku mung gagasane sira clathu. Iki mung gagasane sira clathuwa gelaren tandha yektimu yen to sira iku padha wong temen. Maha leres Gusti Allah saha sabda-sabdanipun. Kateranganipun ingkang katuju pangandikane kula ambali malih ingkang katuju pangandika ing ngriki para Yahudi jalaran para tiyang wau ingkang asring adamel saking panggalihipun Kanjeng Nabi Musa sarana nyuwun ingkang maneka-neka tuwin ngaturaken pitakenan mawarni-warni. Dawuh sapa sing milih kafir tinimbang iman nalika boten ateges kafir lajeng dados iman nanging kosok wangsulipun inggih punika saking iman dados kafir. Awit saking punika dawuh punika ugi pathuk tumrap tiyang-tiyang Yahudi. Hatta punika terkadang ateges murih nunggil teges kaliyan tembung kai. Gusti Allah Ta'ala mitedahaken dawuhipun punika tegesipun Gusti Allah andhawuhaken saestu pancasanipun siksa ingkang kedah kasandang dening para tiyang wau mergi saking anggenipun sami murang yekti. Dados ingkang dipun kersakaken punika dumawahing siksa ingkang jalaran saking tindakipun ingkang awon para tiyang-tiyang wau utawi ingkang dipun kersakaken parintahe Gusti Allah punika jumenenging panguwasipun para muslimin ing nagarinipun manawi sami ngapunten mengsahipun lan mitontonaken alusing bebudenipun piyambakipun mesti badhe saged maris nagari. Para kadang pamirsa Kreweng Aji Channel ingkang minulya saha kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah Ta'ala, mekaten kala wau pengaosan kita, mugi-mugi sedaya kala wau ndadosaken kiyatipun iman lan takwa kula panjenengan sedaya dhateng Gusti Allah Ta'ala. Ugi mugi-mugi sedaya kala wau saged niyataken amal tuwin ilmu kula panjenengan sedaya.
kula nyuwun pangapunten saking kakilapan kula tuwin kesalahan kula billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.